Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Bakune tibane langgam ngenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbak nuwun Mbak Yuda. Modal masuk gak? Ono salah ping loro. Ora iya, ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. Nah, ben ketok nek kaya wong. Ha iya. Monggo. Bawane Pangkur Rinoso gimana? Nggih, siap, monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, monggo. Pangkur Rinoso. Tenenut. Ya. Monggo. Rinoso. Saya rasa ya orang aku krungu bawamu ndas kok panas ya bang Oh, trenyo kegawa dudut rasa gitu Mas nggih ha iya suwantene bandikan ya ngono kuwi sing ngomong sapa lah kok iso ngate nangis iki blangan kowe nek preskere jangkrik aku mau ngeleh kok yo nang kono mambu fresker lho lah nyapet to aku jare mikir nek dek iki nakal tapi kok nyapa kok tak delahku goblok jare sirahmu masuk angin masuk angin ndase tok Mas timbali Bu Silpi timbali Bu Silpi kalau lo kira kan wong nampa dijiruk arek kan wong nampa kok dideki kabele apa nuwun Bu Bu Silvi sapa Kumalasari ora suwarga iya sebenarnya Silvi Sabita ayo lanjut Mas Dayu neraka men sak karepmu saya panas ora apa-apa dimpetan Copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Cepat apa? Biar sik Dilapi ngono lho. Cepat dilapi. Lapi dicopot. Lah. Lho kok dicopot blangkone? Lah dicopot apane? Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das